dimangsa mbak wong-wong. Polo jambure kok kuat lewete yo. Saya apa ngene iki? Ngopi sepi. Tapi ngopine ndi kene kan bubuk. Malah tuku kopi sih George sih. Wis tuku ndi ya kopi ini? Ndek warung bulan apa ndek warung Red Bull yo? Ah, wis kale kopi coba George. Ah, ngopi. Ah, wis salah. Duh. Kok ngorek kayaknya ini kok kate ada drama-dramaan. Beh, kopi iki kok enak. Kok ae tekune ngejare arek. Sopo iku wani-wani meneng ndek pondokku. Wes, wayahe gak bener arek iki. Tenan, tambah ngopi arek iki. Parani ae. Yo sopo iki? Sapa kon main ngopi ndek kene? Iki genku. Yuk, Ngadeg kon. Opo? kok ngene. Ayo ta ndek kene. Bayar kon 40.000. Kok kate Yo, cacat. boleh. Iki kontrol iki sapa sing bangun? Sopo ta? Iki wekku sing bangun. Piye iki masalahe? Ya yuk piye ya? Opo Ngopo ta? Kon kok nyorong-nyorong? Gak apa ta? Gak terima. Ngopo ta? Kon ayo kon kudu. Boleh. Oh, telon kon yo. Telon kok oleh kon le. Ha ya iki enak ngopi di parani. Ya apa sih iki? Sopo sih iki? Jan, ra jelas pol. Tak ngopi-ngopi enak iki arek iki. Peh nyantai George. Ombrane enggak aku. Dene iki sodrone sudah dikepuk ya ora ya? Itu dimangsa mbak wong-wong. Pastinya sodrone iku urip ayam, nyapa buka depan barang. Salah aku teh pesugihan dek sodron, untungnya aku ra sida. Polo iki super ya, swaya mikat lek saiki. Polo jambure kok kuat lewete yo. Pancen ngene iki. Wis, OTW, pilih super. Di vlog gua. Sini lagi ada Rehan. Keluar kamu. Tuh. Ini kita sudah lama ini kita tidak vlog. Terakhir itu pas makan durian. Gitu. Han. Kayak ngono nek. Coba nih kok di short. Lali rek kelas katanya. Oke, jangan lupa saksikan terus